Yo ngono dibabani kabeh. Yo ben resik. Yo pakar demo ora apa-apa. Ya. Ben resik kolam iki. Ayo, nyanto bego ki, jera rene diteni kok. Diteni kok neng diparani, ini sore lho. Ndek ini semayan jere sesuk sampai sore lho. Yo urung rene. Tak golek ya. Golekane. Angkutan pora kengko. Wis kenceng pol karek nyangkut. Iki nyapo ning Serdang lho. Ngono layan. Iya terangane kayak ngene iki. Iya belan to. Rene to. Ngomone. Wi bahaya iki ning Serdang iki. Gak resiko ya iki nggo. Bahaya apane mancer layangan kok bahaya. Yo bahaya kok ngene dibok kok. Sik rasa. Rene ose kan sih. Apa? Mesti ana sing bolong iki. Sik rasa iki. Apa mau ditutupi? Wis to ngale yo. Ya iki lho. Iki apa? Bahaya lah bolonge kok ngene kok muni lah bahaya. Yo. Kowe ning kono nang kene malah ngentekne debok. Ayo tak jarono. Omongan malah penak. Ki opo ki? Wis to rasa kakean omong ki dadi rokok. Alah padumu arep nyogok to we. Nyo, mau aku. Wis to ora apa-apa. Rokokmu Ora sudi glek-glek rokokmu. ngono kuwi lho iki. Kok Kowe trimo bahas bolongan mau to? Bolongan mau ki tak nggo nali layangan. yo ora peduli arep nali layangan. Pentingnya sane bukine. Wis ora percaya ya wis. Kandhani ngayal aku mulih ngambek aku. Aja to ngono tok kok ngambek. Wis lepaskan. Wis ora percaya kanca aku saiki. Sik ngote. Oh panggilmu tenan sik ibu kene sik. Piye. Iya cok ngono. Piye to piye? Yo tak rokoke. Jirine mo. Tak rokoke ben. Piye to wijane tangkem kerang nek percaya iki. Iya aku percaya kowe. Kayak wong edok to iki. Amung sik nah. Enak nih. Beh, jan enak rokokmu. Karo anu to? Yanto bego. Lah Yanto bego ki sapa neh? Mbok takokno. Lah iki mosok Yanto bego kae ya ora ro. Lah ya Yanto ki pake Chandra kae to. Chandra sapa to? Aku gak paham maksudmu. Alah, Yanto sopir pasir kae lho mosok ora kenal to iki. Andik Bangju kae lho mosok karo. Alah, yo, ngerti. Yo kuwi jenenge Yanto bego kuwi. Oke, Gok. Pake Chandra kuwi lho. Oke, Gok.
Haha, yo kuwi lho. Chandra tak golek iki. Dia iki semayan karo aku, arep tak ajak mbut gawe wong iki. Tapi tak anteni sampai sore ya ini lho, ora teko malahan. Ya ya mbuh renek klimang ngerene wong mau manjer layangan iki renek lewat. Biasane yo klimprah lewat kene ora duwe gawean terano. Ya wis nek ngono. Tak golek ngene. Ya. Bocah golek ora genah-genah. Ya wis tak ada layang sik wis sore. Wis terus kok ya. Wis, Wis sik. biar kok. Rusuh ya wong lagi setengah pertandingan barang kok. Rusuh-rusuh ae. Wong iki mboyo sing genah, ora umume wong. Sik, terus sik.